kiram bi salatit tarawih lan natupono siro in salat tarawih fi kulli laylatin ing dalem saben-saben bengi min Ramadan saking bulan Ramadan. Ini termasuk kesunatan ingkang sangat prayogi dipun lampahi. Inggih punika salat tarawih. Jadi salat tarawih niku aja sampai dipun tinggal. Tiap-tiap malam Ramadan, nggih, ing bulan Ramadan tiap malam. Lah salat tarawih niki tergolong atau masuk ing qiyamul lail sing dipun sebut-sebut mangqoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Nigani Imam Nawawi rahimahullahu taala min qiyamil lail inggih punika salatut tarawih. Atau beliau dawuh yang dimaksud mangqoma Ramadan yakni salat napa tarawih. La salat tarawih niku 20 rakaat per 2 rakaat napa salam. Insyaallah mungkin diterang mboten kalih Syekh, tapi salat tarawih niki 20 rakaat. Lana ahli Madinatil Munawwarah kadang-kadang mboten 20, lebih saking 20, tapi niku khusus siyae ahli Madinah. Wonten ingkang ngendikaken lintune ahli Madinah mboten saged niru. Wa alayka bi salati tarawih fi kulli laylatin min Ramadan. Wonten masalah gedhi ingkang perlu kula aturaken. Sering tiang-tiang niku membahas pinten sih rakaat tarawih niku pinten. Napa 8, napa 20, apa ya apa. Sebetulipun pun kadah para ulama ingkang ngarang kitab ingkang jelasaken masalah itungane rakaat tarawih. Termasuk Al-Imam As-Suyuti rahimahullahu taala. Imam Suyuti kagungan kitab nama ini pun nama terlepas Al-Masabi fi bayan salati tarawih atau fi bayan adadi rakaat tarawih. Juga Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi rahimahullahu taala lantas kata fuqaha-fuqaha ingkang bahas itungane tarawih tenggene tengah-tengah kita fikih niku. Wonten setunggalipun ulama ingkang ngendikaaken kalau tarawih harus 20. Kalau mboten 20 namanya enggak tarawih, wonten sidau macan. Wonten ingkang ngendikaaken kados untuk Fathil Muhtaj atau Bushrul Karim juga ada Bushrul Karim maksud kula. Seandainya ada orang sholat taraweh gak sampai 20 niku apa untuk ganjarane sholat taraweh napa mboten? Teng mriku dipenterangaken terus inggih na'am begitu. Nah ningali jawaban niki berarti taraweh mboten harus pinten 20 rakaat niku teng Tuhfatul Muhtaj wonten teng kene kitab Bushrul Karim niku wonten. Jadi kalau begitu nggih, dohir ibarat niki jelas mboten harus 20. Wallahu a'lam bi haqiqatil amr. Wonten ingkang ngendikaaken kata Syekh Mahmud Zain, salah setunggalipun ulama Syria, panjenenganipun gadah risalah masalah tarawih. Beda-bedane riwayat dalam masalah rakaat tarawih itu mboten pertentangan. Jadi itu hakikatnya enggak pertentangan. Keranten bidoni fi'li fi'il atau fi'lin nabi ya istilahipun itu enggak ta'aruf. Fi'il ya ketika bido-bido itu namanya bukan ta'aruf. Ta'aruf ini dipun temu cuman tengkol akwal. Kalau fi'il niku sakit dipun artinya begini,
berarti kadang ngelakoni sak menter rakaat, kadang-kadang ngelakoni sak menter rakaat. Pada karo Kanjeng Nabi nggih, kadang wudu 3 basuhan, kadang 2 basuhan, kadang sak basuhan, lho ngoten. Itu kan semua cukup, cuman masalah niku mbok ya apa hukumnya nak cuman 1 basuhan atau 2 basuhan makruh napa mboten lak ngoten. Lah, hitungan rakaat tarawih juga ngoten. Jadi kadang-kadang mungkin 20, kadang-kadang lintune wah kala. Ya niki pembahasan semua dibahas kali para ulama. Sing intine mulai kriyen wonten sing ngendikaken harus 20 rakaat, ana sing ngendikaken mboten harus. Wallahu alam, tapi jelas ikhtilaf. Lah Imam Suyuti nyebutno teng ngene risalahipun masalah tarawih, enggak ada jari Imam Suyuti hadis sohi sing yubayin sing mertelakno berapa hitungannya rakaat tarawih. Niku dawuh Imam Suyuti rahimahullahu taala. Jangan tingali nama delepat kitab ini kita cetak saran dari Al-Hawi dan Fatawi. Wallahu alam. Qala semoga intinya tarawih ah timbang geger ora tarawih. Wonten salah setunggalipun ulama ngoten tentang leti pira hitungane rakaat tarawih. Ulama pirsa nak wong ning gegeran mawon. Dawuh ngeten, engko nak bar salat isya masjid tutup gak usah tarawih. Timbang tarawih tukaran ado gak usah nopo tarawih. Tarawih sunat tukarane hukume haram. Niku ngendikanipun setunggalipun ulama. Qala wa alika bi salati tarawih fi kulli lailatin min ramadhan. Wa qad jarat lan teman-teman lumaku al adatu apa pengadatan fi ba'dil biladi ing dalem setengah pira-pira balad negara fi takhfifiha kelawan nyepetaken salat tarawih jiddan kelawan banget. Hatta rubama waqa'a bisababi dzalik, sehingga terkadang tumiba sapa wong kelawan sebab mengkono-mengkono takhfif fi tarki ba'dil arkani ing dalem ninggal sebagian biro-biro rukun fadlan kelawan apa maneh anis sunani saking piro-piro sunnat. Loh ngoten nggih. Masalah niki juga disinggung oleh Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad teng kitabipun An-Nasaihud Diniyah. Lan teng kitab An-Nasaih lebih luas. Intinya begini. Salat tarawih itu kan 20 rakaat. Lah tiyang-tiyang niki sering nak melakoni tarawih kecepetan. Jadi mungkin merasa 20 itu lama, akhirnya cepet. Lah cepet niki kecepetan. Ngantos-ngantos sebagian tiang krono banget cepete ninggalaken sebagian rukun. Apa niku? Tumak nina. Kadang-kadang ninggalaken tumak nina. Jadi misalnya ngeten rukun, terus barang ngeten nih, mboten ngangge tumak nina. Kadang-kadang dadekno ikhtilal teng qiraatil Fatihah. Jadi nyacak teng kene qiraah Fatihah. Masya Allah. Mulai bismillah sampai waladolin diwaos ganti ambegan sepindah. Jadi akhirnya sing kudu diwaca dawa gak diwaca dawa. Sing kudu diwaca napa idgham gak diidghamno, banget cepet wis. Subhanallah. Lah niki nggarai mboten sae salat. Pangandikane Syekh niki Said Al-Haddad teng kitab An-Nasaih, wong sing kaya ngeten niki akhire nggih mboten salat. Ya ora krasa nek dene ora salat. Jadi dia tidak merasa atau mboten ngakoni nek jambake ora salat, terus akhirnya tobat atau paling tidak ngakoni ketaksirane. Nggih mboten ngoten. Nggih mboten salat fi haqiqatil amri, wong mboten wonten tumanina. Jadi repot wong sing ngeten iki, lan kudu dimangertosi kalau jambake sengaja nglakoni tarawih koyo ngoten niku, berarti jambake dosa lho nggih. Napa kok dosa? Nggih mergane berarti kiambake niki tala ubil ibadah. Sing ini dolanan karo ibadah. Salat tarawih bener sunat, tapi nek digawe dolanan kaya ngoten niku, sing gawe dolanan tuh
dosa. Ngoten niku namanipun cara mungkin ibadah. Jadi intinya kalau kepingin jenengan terawih dan terawih sah, kepingin untuk ganjaran, lakonono sing biasa. Sholat itu ibadah. Nikmatono. Justru saat jenengan jenengan badhe masuk tarawih niku mun seneng lan mun siap-siap. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam gambaraken keenaan sing dirasakaken ketika beliau sholat. Ya napa? Wa ju'ilat qurratu aini fi sholat. Qurratu aini ademe mripat ingsun. Artine bungahku. Jadi kebunganku ini dijadikan fi sholat. Maknane Kanjeng Nabi niku nalikane sholat remen lan bungah. Niki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ju'ilat qurratu aini fi sholat. Kita bener mboten saged kaya Kanjeng Nabi persis nggih mboten saged tapi ora kok berarti terus kita mboten usaha iso duweni sifat ya apa carane kita bungah lan seneng ketika napa salat ben beda kalih tiyang munafik. Wong munafik niku nalikane badhe salat niku mun males. Wa idza qamu ila sholati qamu qusala. Jadi lagi ape salat niku pun males niku nak tiyang munafik. Dan nak Kanjeng Nabi niki remen. Jenenge wong remen niki pun otomatis sakderenge manjing wektu nggih mung jine remen pun siap-siap. Sakderenge manjinge wektu mun siap-siap teng jeding teng niki lak ngoten wong jenenge remen. Jadi bener-bener saged ngraosaken teng halawatul ibadah. La tarawih niku nggih ngoten. Lho kok tarawih dilakoni kanthi cepet-cepetan. Gak ana nikmate blas. Nek imame ketoke kesuwen ora duwe pengikut. Sing ceruwaris sing ruwame pengikuti niku nalikane tarawih napa? Cepet. Masyaallah, mosok 5 menit 20 rakaat saged. Niku tarawih modele kaya opo? Lah ngoten. Lane mboten usah melu-melu. Nak jenengan ngerasa akan taraweh nggih sing alon-alon. Wa qajaratil 'adatu bi takhfifiha fi ba'dil bilad bi takhfifiha jiddan hatta rubbama waqa'a bisabab dzalik fi tarki ba'dil arkan. Wong sebagian rukun mau ditinggal apa meneh kesunatan wis gak ngreken iki awake. Maca tasbih ketika rukuk, maca tasbih ketika sujud. Wes boten. Upamane maca tasbih ngoten kadang separo. Subhanallah. Wes langsung wes ngoten mawon. Qala wal ma'rufu. Ampun, jenengan nak tangklet. Terus ulama-ulama salaf itu nak tarawih piye modele? Kalau kita enggak boleh cepet-cepetan, terus piye? Nah, ngoten nggih. Mau kula matur, salat tarawih itu ibadah. Jadi dinikmati, dirausahakan. Kesempatan itu matur teng Allah sing ini napa mi'raj ruhi kangge hadirin ummah niku salat tarawih mulane salat tarawih dilakoni sing sak sae-sae ini lan nek jenengan kepengin semerap carane uling lakoni as-salafus shalah teng tarawih iku ya apa apa cepet-cepetan apa nyantai apa ya apa niki wal ma'rufu utawi perkara sing dikinawrohi min fi'i salafi sanging penggaweane ulama salaf iku tauzi'ul qur'ani iku bagi qur'an min awalihi sanging kawitane al-qur'an ila akhirih tumeka maring akhire al-qur'an dibagi ala hadhihi sholati ing atase ikilah sholat kulla lailatin ing dalam saben-saben bengi yaqra'una minhu maca sapa as-salaf minhu minal qur'an fiha ing dalam hadhihi shalah syai'an ing suwiji-wiji hatta yahtimu sehingga ngatamaken sapa as-salaf ing al-qur'an fi ba'dil layali ing dalam setengah pira-pira bengi min akhir syahri saking akhir bulan. Lana ulama salaf niku carane ngeten.
Jadi traweh nggih. Mocone niki napa ngangge Quran mulai awal sampai akhir. Jadi nanti Quran ini dibaca mulai awal sampai akhir dikatamno tenggene sebagian malam Ramadan. Maksudipun tarawih wonten teng bulan Ramadan niki ngangge Quran mulai awal sampai akhir. Misalnya ngeten. Malam pertama nggih satu juz. Malam kedua juz 2. Ngoten terus sak juz. Engko dikatamaken malam 3 dosa. Lah nek kuatos posone cuma 29 nanti dikek luwian sak juz luwe. Pokoke intine nanti Quran saged katam tinggine wulan napa Ramadan. Itu asalah begitu. Jadi tiap malam satu juz niki gamile ngomong nggih. Jadi tiap malam gamile setunggal juz. Ngeten iki terus saya dipraktekno kok teng pinten-pinten masjid nggih. Nggih kathah sing mboten tapi alhamdulillah nggih. Kados teng Masjidil Haram nggih mohon maklum, teng Masjid Nabawi nggih modele ngoten. Lah kados teng Masjidil Haram teng Masjid Nabawi macane nggih alon-alon. Dadi nek jenengan melu nggih lumayan nggih. Nanti ke dangu ngoten. Tapi ngoten niku masjid ora tau kosong, mboten kamot nggih. Bek-bek jaman biyen dereng corona niku. Penuh kabeh ngantos iki latar-latar embong-embong. Padahal cara dipikir nggih, satu juz mulai awal satu juz. Engko juz kedua ngoten terus. Tapi wong nggih napa nggih seneng, remen, macane enak, teng Masjidil Haram ganjarane kathah mungkin gitu nggih. Terus biayane nggih tetep kathah, dadi nggih mboten salat nggih mboten enak lah mboten. Subhanallah, lha barang nak teng ngene Jawa. Ora usah sak juz. Tiga ipi inten ngoten bengi mun sesuke mun para sudo makmume. Apa meneh nggih pengajatane kita niki nak Ramadan napa namanipun bukane kathah. Ana takjilan kok mangan sego, isa ana polak, gedang goreng mlebu kabeh. Lah salat tarawih dikengen semangat yo napa? Wong wetenge mun kebeken. Begitu. Dadi wetenge mun napa? Kebeken. Dadi mboten kados tiang-tiang sing bener-bener njogo lan mikirakan ibadah. Nah tiang-tiang ini mangane kedi, nggih. Saged-saged mungkin bakda tarawih nembe dahar sekul misalnya begitu. Kala napa iku jenenge sebagai intine ngeten nggih nek ulama salaf niku koyo ngoten. Kalau kita bicara tentang ulama salaf, masalah tarawih, masalah ibadah teng Ramadan, lan lintu-lintune mboten nutut. Wonten keterangan teng setunggalipun kitab. Pembiayaan zaman as-salaf itu ketika Ramadan itu telas langsung diparingi kasyaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati ini jadi bening bersih mergane bener-bener jaga teng basane, jaga teng bukone, jaga teng daharan sembarang kaya. Ngoten dadi kapan Ramadan entek mbon ulak mukasyafun diparingi kasyaf kabeh. Jadi wali kabeh kaya ngoten kasi napa. Kala napa iku jengene haa fa in amkanaka moga lamun kongang ing sira apa antaqtadia yen to anut sira bihim kelawan as-salaf nan jenengan saged ngikuti ulama salaf fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono tauzi'il Qur'an min awalihi ila akhirih. Nah jenengan sakit ngikuti nggih teng ulama salaf misale jenengan tarawih tiap malam ngaji satu juz ya fal ghanimatal ghanimata monggo masyaallah ngalapo sira ing ghanimah ghanimah ing jaran-jaran wa illa lamun ora amkanaka kalau jenengan boten sakit fala aqalla. Artinya paling tidak, nggih monggo ora ana sing luwih sithik. Jadi paling tidak ora ana perkara sing luwih sithik min itmami arkanis salati tenimbang nyempurnakno pira-pira rukune salat wal muhafadzati lan ngrekso ala adabiha ing atase pira-pira tata kramane as-shalah. Ngeten nggih. Nek jenengan saged niru as-salaf, alhamdulillah.
untuk ganjaran akeh sampean. Nak mboten yes paling tidak niki kudu niki pun gak kena di nyang meneh niki pun. Napa? Ya lakonono kanthi sempurna. Rukune sing sempurna, adab-adabe lakoni, begitu. Kesunatan-kesunatane aja ditinggal. Misalnya pas ruku, ya maca tasbih ping telu. Kok sujud, ya ping telu. Dan mungkin maca Fatihah kanthi tartil. Nggih, tiap ayat diwaqufaken. Misalnya ngoten, engko bar Fatihah maca surat kados biasane, nggih. Pokoke paling tidak itu kudune sempurna kabeh, rukune sempurna, kesunatane sempurna. Kalau mboten saged niru as-salafis saleh. Qala wa ahsin. Nah sakniki sing cepet-cepetan niku sing masyhur terus. Ruame iki pundi-pundi, gambare di edan ro iki pundi-pundi. Sak cepet-cepete mboten nonton tumaknina. Sing kula pikir ngeten, nggih. Di samping niku kok ora ana tumaknina dadi talaukil ibadah nggih. Iki mungkin tiang awam sing mboten ate ngaji fikih. Mboten ngertos rukune salat. Itu akhirnya gada anggapan salat dikerjakan seperti itu boleh salat apa aja sudah. Mbok salat fardu, mbok salat sing limang waktu niku, apa salat witir. Akhirnya punya anggapan seperti itu. Mergane cara wong awam salat itu kan enggak ono bedane. Kalau tarawih jenengan kiai nglakoni koyo ngoten berarti kan boleh. Kalau itu boleh, lainnya juga sama, bodoh-bodoh sholatnya pasti punya anggapan seperti itu. Nah, terus ditambahi kalian jenengan dalil man amma fal yuhafif wal payah ini. Wong nak ngimami kok nyepet no. Mboten ngerti artine tahfif iku yo opo. Lah begitu. Dasar wis ora ngerti artine maksudnya tahfif. Nggih. Contone tahfif koyo opo? Wis kiambake nglakoni ngoten isen dalil pisan. Bado niku iseng ngejak-ngejak uang secara halan atau kaulan sing dijak uang awam. Nah niki pinten mafsadah ingkang timbul saking pekerjaan kaya ngeten iki. Wis pokoke intine ngeten mawon. Nah jenengan boten sanggup sholat tarawih kanti tumak nina kanti niki. Wis ora usah tarawih tapi boten usah tumak nina. Lansing perlu kula sampe akan malih ngeten. Sering tiang niku gadah utang sholat. Ini namanya pun tiang. Mungkin waktu mbiyen tesih dereng burun sholat. Pokoknya duwe utang. Kodok. Kodoknya tanpa ada uzur. Niki mboten pareng ngelakoni taraweh. Mboten pareng ngelakoni sholat-sholat sunat lintune. Sebelum utangnya dikodok ikabeh. Jadi misalnya dulu pernah gak sholat sampai 2 tahun, 3 tahun. Waktu ya mbaknya males-malesnya nakal-nakali. Saat ini barang ngaji ngertos. Nak utang niku kudu apa no? Sahur. Wong sing diutang gak ngerti nih lho ya. Ninggal sholat sampai setahun, 2 tahun gak ada udzur, gak ada apa-apa. Mboten bareng, banding lakoni sholat sunat-sunat. Taraweh atau nopo mboten pareng. Kudune nyauri utami dhisik. Mergane iku sing wajib la taraweh hukumipun sunnah. Niki kula kinten mun zahir nggih. Tapi kula sampeaken kranten sebagian tiyang tesih dereng paham lan dereng mangertosi sehingga kiambake duwe utang salat fardu kathah tapi tetap melakoni salat sunnah. Padha karo tiyang diutang zakat. Kriyen kiambake mboten purun zakat. Yes ngoten niku kelakuane. Ya napa niki? Kiambake niki berarti mboten pareng sedekah-sedekah sunat selagi ini dereng nyauri kewajiban. Jadi gak usah dah, gak usah mikirakan kesunatan, tapi kewajiban sing diutang-utang niki kodok-kodok niki zakat piring niki ndang disaur. Mungkin wis beres baru nggih. Misalnya jenengan utangnya kuatah, wah triliunan jenengan ya,
umpamane. Ngeten iki sebaiknya dan seharusnya. Enggak usah bantu. Bantu iki penting utangnya sahur. Nggih. Kersane sekolah-sekolah ben ngedepno sekolah dhewe gak usah dibantu, penting utangnya disahuri. Itu mestinya begitu. Nggih, dadi mboten usah pikir ana wong kok bantu madrasah, bantu niki, bantu sekolah SMP, SMA, muridnya dikei gajian, mboten usah. Penting utangnya disahuri. Lho, begitu. Itu nang cara fikih, nggih. Nah, mulane jenengan gak ada tanggungan napa wae, mbok rupa utang, mbok rupa salat, mbok rupa zakat, mbok rupa napa sing wajib-wajib niki sahuri. Nggih. Sing sunat-sunat nanti setelah napa wajibe be beres niki munasabah. Mereka ini ngerti, kalau nanti tanggleti tiang, saya itu. Yang mbak ini ada tanggungan luar biasa. Tanggungan sholat, tanggungan sembarang kali, zakat, niki. Dan terus pun di kalau niki nak terawih, kemudian parang pun. Mungkin lah izin kalau di masjid, terus ya nopo, buatan di masjid ya nopo. Di masjid tarawih, aku jadi gak boleh. Loh, kok repot. Nah, sampean gue izin, gue ngoten, terus gak bisa ditolak izinnya. Nggak, di masjid. Taraweh niku pinten? Kali rakaat. Sampeyan kodok subuhe urung rakaat rakaat. Diniati salat subuh terus. Nggih, kalau memang jenengan izin wedi wong nggih. Mboten wedi teng sinten? Gusti Allah. Taraweh kan 2 rakaat. Kodok izin subuh subuh 3 tahun lho. Karena nyatet ti mawon mboten sampe repot. Nggih. Kala memang ana apa nggih jenenge setan itu ya Allah. Wonten mawon gangguan nang setan niku badhe kodok niku nggih. Wa illa fala aqala wa ahsin lan bagusana sapa sira kak. Aja bagusana sapa sira. Al muraqabata nginjen-nginjen. Nggih. Lailatul qadri nginjen-nginjen maring Lailatul Qadri. Allati hiya kan utawi Lailatul Qadri iku khairun luwe bagus. Min alfi syahrin tenimbang sewu wulan. Jenengan ibadah malam Lailatul Qadri sepindah. Ini ganjarane masya Allah lebih kathah daripada jenengan ibadah teng sewu wulan engkang boten wonten Lailatul Qadri ini. Sewu wulan lho nggih. Setahun niku 12 bulan. Kalau 1000 bulan hitungan gambar. 1000 bulan bagi 12. Pinten tahun berarti iki? Wadah sangat. Lah niki nek jenengan saged niku tiap Ramadan nggih. Saged nglakoni ibadah teng Lailatul Qadar. Katakan jenengan saged sampai 20 Ramadan, itu wis piro? Ganjaran jenengan luar biasa kadae. Nah, yang perlu dipun bahas ini ku ngedah. Satu, Lailatul Qadri ini apa khususnya kangge umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam napa mboten? Jawabane nggih, ini khususnya umat Kanjeng Nabi. Teng setunggalipun kitab dipun sebutaken ngeten. Kanjeng Nabi ketika perso, nak umat-umate umure mboten panjang. Mboten kados umat-umat kriye. Niku Kanjeng Nabi akhirnya mikir. Mikiraken lan susah berarti amale umat niki kedik dibanding kali amal-amale umat kriye. Hayo mbiyen niku 150, 250 tahun umure. Wah. Lah umat Kanjeng Nabi kadang 40, 50, akmaru ummati ma baina sittin wa sinapa niku? Sab'in au kama qol. Wis niku, lah umat mbiyen sak monten. Lah otomatis kapan umure panjang berarti amale langkung kathah. Kanjeng Nabi ini mikir ngoten, akhire kali Allah taala terus diparingi Lailatul Qadar. Lailatul Qadri. Lailatul Qadri satu khairun min alfi syahr. Binasil Quran teng surat Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Subhanallah. Jadi ini kekhususiane hadil ummah. Lan jenengan sing dikek kekhususian ngeten kok ora gelem, kenapa ngeten ya? Ampun dan iki setunggal. Nomor kaping kali. Prayogane opo?
bagi tiang sing umpama diparingi semerap. Kalau Lailah itu Lailatul Qadar, prayogane mau senopo? Niki pertanyaan nambah delapan pernah dipun sampaikan kali Sayyidah Aisyah dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus dijawab kan ngada-ngadana Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Niku. Terus nomor 3. Menawi jenengan dibaringi pirsa, nak Lailah itu Lailatul Qadar. Apa sayukjo? Apa bagus? Jenengan terus cerita-cerita. Wah, Kang, alhamdulillah tadi malam itu Lailatul Qadar. Ana tahu itu Lailatul Qadar. Jawabane itu enggak bagus, enggak prayoga. Lailatul Qadar itu sir. Mulane ngantos Kanjeng Nabi mawon diaturi pirsa terus disupekno karo Allah Subhanahu wa taala. Nah, ningali niku nak jenengan umpama kok diparingi pirsa nak malam iku Lailatul Qadar sing ahsan sing sae jenengan meneng mawon, gak usah ngomong. Ini ping sekawan tiang amal ting Lailatul Qadar terus dihukumi jari khairun min alfi syahr. Niki apa ana syaratnya kudu ngerti nak Lailah itu Lailatul Qadar, sehingga misalnya jenengan amal tenggine Lailatul Qadar tapi jenengan mboten ngertos nak Lailah niku Lailatul Qadar, niki apa ya termasuk ganjarane bodo karo khairun min alfi syahr? Jawabane na'am. Tapi yang paling apik itu ketika tahu. Tapi orang tahu ini gimana? Gak tahu nanti alamatnya pagi ini begini sinar serengenge rutin padam ila akhiri. Tapi gak lumrah orang yang betul ngertos. Ada. Jadi hatta enggak tahu kalau itu Lailatul Qadar itu tetap ibadahnya ting Lailatul Qadar itu khairun min alfi syahr. Kalau kita pikir kan jujur ya, berarti sedaya hadhil ummah tiap malam berarti nggih mesti ngelakoni amal teng Lailatul Qadar begitu. Mergane walaupun mboten ngerti kan ya salat isya, ya salat maghrib, ya salat tarawih, ya witir, ya tahajud, tapi mau ngerti mau malam iku Lailatul Qadar wa ora kan begitu. Subhanallah, lan iki fadl anugerah sing Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau begitu mboten kedah ngertos. Nah, nak ngoten berarti sedaya hadil ummah tiap poso, tiap niki untuk ganjaran kaya ngoten. Nah, mulane sing paling napa istilah sangat prayogi itu tiap malam Ramadan, nggih, khususipun asyrul awakhir, ini ngadang-adangno. Berarti upamane pas malam Lailatul Qadar mboten cuman amal salat tarawih tok, tapi lintu-lintune nggih. Mereka ini per amal nanti dihukumi khairun min alfi syahrin. Ampun nah, saniki dibahas meneh. Lailatul Qadri ini apa khos teng bulan Ramadan napa mboten? Naam, khusus teng ini bulan Ramadan. Setelah khusus teng bulan Ramadan, apa khusus teng ini 10 yang terakhir dari bulan Ramadan? Napa nggih mungkin tenggene awal Ramadan, pertengahan Ramadan atau yang napa? Jawabanipun kata-kata ulama, kriyen pernah sempat kalau Lailatul Qadar itu mboten khusus teng asyrul awakhir. Tapi teng tengah teng niki. Buktine ngeten. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Domire hu bali teng budi. Tenggene Al-Qur'an. Sing sering diperingati kali tiang nuzulul Quran itu malam itu 17 ini belum masuk teng asyrul awakhir. Dinas aku nurunul Quran fi Lailatul Qadar. Teng dalem malam Lailatul Qadar. Quran diturunno kali Allah taala teng ngene tempat kami pun Baitul Izzah. Fis sama'id dunya wa qila fis sama'is sabi'ah. Namine pun Baitul Izzah. Diturunno te mriku daf'atan wa wahidah saambalan. Nah niku diturunno pas Lailatul Qadar. Aliki kale tiang-tiang nuzul Quran diperingati pas malam napa? 17. Berarti itu ono Lailatul Qadar niku malam pinten? 17 mboten asyrul awakhir. Kemudian dawuh para ulama terus khusus teng asyrul awakhir. Dia dari asyrul awakhir niku
sing paling diharapno, yang paling arja inggih peniko malam-malam ganjil, malam selikur, malam terulikur, malam selawe, malam pitulikur. Engkang kula Semerapi nak di Mekah nggih niku kata-kata tiyang, kata-kata tiyang. Mboten kula bahas masalah ya dan tidak. Kata-kata tiyang rame-rame ini tiyang. Niku pas malam pitulikur. Jadi kalau malam 27 buh sebelum maghrib itu masjid mun rakar-karuan apa. Mereka ini kadek kabeh kepingin ibadah pas tepat malam Lailatul Qadar. Ya selawahe rame. Tapi mboten kados malam napa 27. Duka rasa mangke kena corona ya krono niku pun calon habis. Nah niki lho nggih niku Lailatul Qadar. Dados intine Lailatul Qadar khassatun fi Ramadan dan begitu juga akhirnya khassa fil asri al akhir sebulan terakhir timine bulan Ramadan. Ngoten. Lah niki Lailatul Qadar cegah to sing tenanan wa asin al muraqabata li Lailatul Qadar. Ngeten lho nggih. Kalau kita kepingin semangat, kepingin istilahipun ibadah di malam Ramadan, ilingo. Sapa ngerti? Ini bengi mboten wonten tunggali meneh. Artosipun ini malam terakhir. Sangat mungkin kulon jenengan nggih mun mboten nututi Ramadan malih lan jadi jenengan gak ada perasaan begitu. Iki kesempatan. Sapa ngerti Ramadan sing ape teko awak wis gak nututi. Nah niku kersane awak jenengan iki purun gitu maksud kula. Diomongi ngoten. Dan itu omongan mboten salah lho nggih. Saestu kadang sawales mati lah ngoten. Jadi mumpung wonten kesempatan, mumpung tesih sehat. Kadang nututi so, tapi wis ngowoh-ngowoh gak iso apa-apa setruk. Nah, kersane purun amal ilingo. Nomor loro kersane mboten nyak-nyakno wekdal mboten iki. Niki ibadah dengan bulan Ramadan ganjaran yang mudhaaf, ganjaran niki dielingno kabeh. Wong sing ibadah sunat mawon diganjar kaya fardu, sing fardu pisan diganjar kaya 70 fardu fi siwa Ramadan. Ini bulan yang istimewa. Ceritani awakmu kali ceritani para as-salihin ketika murid-murid dengan syahri Ramadan. Nambah-nambah wonten haji apa al-wada, wada Ramadan. Dan para as-salafis saleh ketika napa-napa ini pun Ramadan badai terakhir, badai telas, podo nangis. Sami ajeng-ajeng, mbok ya Ramadan niku terus setahun. Disebutaken tengene setunggalipun hadis nggih, cara wong niku ngerti napa-napa ingkang wonten teng Ramadan, yakni ganjarane gedhe ni la tamannan nas ayyakuna Ramadan niki sanah. Ramadan mboten cuma satu bulan, kepingin pinten satu tahun terus Ramadan kabeh. Qala allati hiya kang utawi Lailatul Qadar iku khairun luwih bagus min alfi syahrin tanibang sewu bulan. Wa hiya utai Lailatul Qadar iku an lailatul bengi al mubarakatu kang dibarokai. Telaen namini pun Lailatul Qadar lailah mubarakah. Berarti sah dikatakan sesuatu niku diibarokah. Boleh enggak apa-apa. Baitan mubarakan, ma'an mubarakan, banyu sing barokah, Baitullah mubarak nggih. Masya Allah lalladzi bi Bakkata nika. Dados mubarak. Tiang niki mubarak, Kanjeng Nabi mubarak. Subhanallah. Niki kula sampaikan keranten kadang tiang lali. Oh, enggak ada yang sing barokah ini enggak ada. Kadang bilang begitu. Allati yufraku engkang dipertela nau fiha ing dalam iki lailah apa kullu amrin hakim ay muhkam. Wa man kushifa biha utawi wong sing dikasyaf sapa man biha kelawan Lailatul Qadar wong sing diparingi weruh teng Lailatul Qadar iku ra ningali aa sapa man al anwara ing pira-pira nur sati'atan hale cumleret. Allah. Jadi tiang niku nak diparingi kasyaf dibuka diparingi semerap teng Lailatul Qadar kiambake semerap nur niki cumleret begitu. Ya Allah, pintu langit kebuka wa abwabus samai utawi atau ngeten ro'al anwaro sati'atan wa abwabus samai mufattahatan
lan ningali ing pira-pira pintune langit mufattahatan hali dibuka, wal malaikata lan ningali ing malaikat tas'aju hali munggah sapa malaikat, wa tanzilu lan mudun sapa malaikat. Ya Allah ya Rabb, tiang nak dibaringi kasyuf kali Allah subhanahu wa ta'ala pas malam Lailatul Qadr, ya mbak dibaringi perso kados wonten nur cumleret begitu, perso ndelok pintu-pintu langit terbuka, perso malaikat padha munggah medun munggah medun. Niki tiyang sing dikasyaf, artine kasih diparingi, dibuka, diparingi kasyaf ya mbak. Jenengan kula nampak tuwek ngeten iki dereng nate semerap. Berarti maknane dereng diparingi kasyaf. Kalau tiang sing keparek-keparek menyang Allah, nggih, diparingi kasyaf semerap. Nur piye malaikat munggah ka langit, apa saking napa bumi menuju langit, dari langit menuju teng bumi riwa-riwi munggah medun semerap. Ya Allah ya Rabb, niki makom nggih. Wa rubbama ra'al mawjudati kullaha sajidatan lillah. Lan terkadang ningali sapa man al mawjudati ing pira-pira perkara sing mawjud, kullaha yasakabani al mawjudat, ditingali sajidatan hali sujud lillahi maring Allah alladhi khalaqaha kang gawe sapa Allah ing lati mawjudat. Lho nambah koyo ngoten. Jadi tiang sing dikasyaf niki diparingi kasyaf ya Allah. Semerap sedoyo perkara sing wujud niki sujud menyang Allah Subhanahu wa taala. Semerap soko sujud, semerap wit-witan sujud, semerap godong-godongan sujud, nggih. Niki tiang-tiang yang istimewa. Kula sing kathah dosa niki, niki dereng semerap ngeten-ngeten niki. Insyaallah mulane wali-wali niku nggih semerap ngoten-ngoten niku. Jadi kuabeh niki makhluke Allah taala sujud-sujud. Cuman kita sing mahjubin niki dereng semerap. Lah niki nak pas Lailatul Qadar tiang-tiang sing pun dibuka atine kali Allah taala semerap. Semerap malaikat, semerap pohon-pohonan, semerap hayawan padha sujud menyang Allah Subhanahu wa taala. Dan niki mboten gharib. Jenengan percaya alhamdulillah, gak percaya tanggung jawab ya mbak nggih. Okay. Ora percaya dhewe. Wong niku enten durung makome repot. Perkara itu kalau belum pernah jenengan rasakan, belum pernah jenengan alami, memang cobaan jenengan ora patiyo percaya. Itu biasanya begitu. Jadi sing percaya iki wong sing duwe iman-iman niku. Nak mboten sering kecoba kaya ngoten. Lah iki nek diterus-terusno nanti bahaya. Iso-iso engko ingkar kalih karomat, ingkar kalih mukjizat, iso-iso engko wong katen ora roh, iso-iso ingkar tengene Gusti Allah, ingkar teng para rasul, auzubillah. Mulane ketika wonten ahli makrifat sing rangno kaya ngeten iki, fasallim taslimo. Jenengan mboten usah iktirat, gak usah nentang, gak usah apa. Memang itu belum makom saya belum pernah merasakan. Bilang begitu dok, tapi saya sangat percaya begitu. Terus ting ihya nggih. Wong niku man arafallah lam yakhfa alaihi syai'. Wong kalau makrifat billah mboten wonten perkara istilah samar itu enggak ada. Ketok kabeh. Mungkin kok donya ini sampai mangkok tengah cingin jenengan ketok kabeh begitu. Jadi man arafallah lam yakhfa alaihi syai'. Qala wa jumhurul ulama. Lho dibahas orang. Utawi piro-piro agung-agunge ulama, kata-kata ulama. Iku ala annaha ing atase sedune Lailatul Qadar. Iku fil asyri, iku tetep ing dalam 10 al awakhir kan akhir-akhir kabeh min Ramadan. Niku pun kula terangaken. Jadi jumhur kata-kata berarti wonten sebagian ulama sing mboten sependapat kaya ngeten. Jadi jumhurul ulama dawuhaken kalau Lailatul Qadar niki teng 10 terakhir min Ramadan. 10 terakhir sing bagian tanggal pinten mboten dipun jelasaken. Diibhamaken. Ya, niki termasuk perkara sing disamaraken oleh Allah. Tapi tiap perkara disamaraken oleh Allah pasti wonten hikmahnya.
jenengan mboten diparingi perso pas tepake Lailatul Qadar itu tanggal piro, mboten disukani perso. Kersane jenengan iki semangate terus. Pun nek dikasih tahu misalnya Lailatul Qadar itu tiap tahun tanggal 27. Mboten apa? Wah, ditepakno mulai maghrib sampai subuh dengok-dengok ibadah tok. Terawih biasanya gak tahu, tepak malam 27 ana Lailatul Qadar ayo terawih. Isa-isa mboten tok. Tapi kalau mboten dikasih tahu jenengan, nadong terus, janggal-janggal terus. Sopo ngerti malam selikur, sopo ngerti malam rolikur. Jadi akhirnya kesemangatan ini terus. Nah ini faedahnya dipun samarakan. Sami kalian jenengan mboten diaturi perso tentang masalah mati ya. Mati ini jenengan kapan? Mboten disukani perso. Nah disukani perso, upamane jenengan dikasih tahu besok sampean mati mboten. Waduh mulai saya ini gak doyan mangan sampean. Siap-siap istighfar ben 10.000 20.000. Semua nang kamare ditutup sik gak penemoni tamu, gak penemoni sapa. Hari terakhir. Mboten. Tapi nak isih ngerti sesuai kurang setahun. Wes sak karepe dhewean payah ngene iki. Kali Allah Taala disamarno waktune mati. Kersane jenengan iku siap-siap iki terus. Oleh ngadepi mati iki terus dengan amalan-amalan ingkang sae. Pada perkawis-perkawis yang memang disamarno kali Allah Taala beton apa? Sedaya beton apa hikmah. Qala wa jumhurul ulama'i ala annaha fil ashril awakhir min ramadhan wa fil awtari lan ing dalem piro-piro perkara sing ganjil min hasing al ashril awakhir ay wa laylatul qadri fil awtari minha arja ikul wa ka'arab yang paling diharapkan itu pas ganjil. Berarti malam itu kan selikur, telulikur, selawe, pitulikur, songolikur. Itu yang paling arja. Kalau buat musyifalan teman-teman dibuka, berarti gambile diduduh nawis, disukani perso. Biha kelawan Lailatul Qadr. Ba'dul arifina sapa setengah biro-biro wong sing makrifat billah. Lailatul Sabi'i asabi'a asyara okay? Lailatul Sabi'a asyara ing dalem malam 17. Nggih, okay? Wonten sebagian ulama dibaringi kasep perso Lailatul Qadar mboten teng tanggal pinten tapi teng tanggal 17. Merga niku tanggal nuzulil Quran wa ilaihi lan maring iki kaul yaitu sing darani niki lho nak Lailatul Qadar Lailatul Sabi' Ashar wa ilaihi lan maring iki kaul zahaba mile sapa Al Hasan Imam Hasan Al Basri rahimahullahu taala. Imam Hasan Al Basri berpendapat kalau Lailatul Qadar malam 17. Imam Hasan Basri niki paling utama-utamane at-tabi'in engkang wonten teng Basra. Wonten engkang ngendika secara mutlak Al-Hasan Al-Basri paling afdhalit tabi'in. Imam Hasan Al-Basri rahimallahu taala niki apa ibuke amate Sayyidah Ummi Salamah garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setunggalipun wekdal Imam Hasan Basri tisik alit nangis. Ibu-ipun mboten wonten. Akhiripun dipun susoni kali Sayyidah Ummi Salamah radhiyallahu anha. Dawe kata-kata ulama, Imam Hasan Al-Basri jadi wong alim, zuhud, warak lan sak teruse itu barokah niki dipun susoni Sayyidah Ummi Salamah radhiyallahu taala anha. Nggih. Imam Hasan Basri gadah hikayat-hikayat kata jenengan tingali ing kitab-kitab sing nyebutaken critane Imam Hasan Al-Basri. Salah setunggalipun cerita ingkang masyhur hadzal imamul azim. Nggih. Masyaallah kan dipun sowani kalian budak-budak niku. Dikengken nerangaken masalah keutamaane merdekane budak. Ketika khutbah Mbok Syekh jenengan nerangno keutamaane merdekane budak. Sing nyuwun sinten budak-budak niku ben yang dimerdekakno.
Imam Hasan pun janji, naam nggih insyaallah. Pasti nak Jumat, budak itu teko nang masjid. Nggih, de Jumat. Tibake kecelik Imam Hasan mboten nerangno. Jumat malih mboten nerangno, Jumat malih mboten nerangno. Ngantos merot beberapa kali dereng nerangno. Bon duki wancine Imam Hasan khutbah nerangno keutamaane merdekakno budak. Kewatah macam tiang-tiang sing merdekakno budake termasuk sing dimerdekakno budak sing nyuwun wae ing Imam Hasan Al-Basri rahimallahu taala. Barang pun dimerdekakno sowan ing Imam Hasan budak niki. Mboten kok badhe matur nuwun, terima kasih. Lha napa Imam Hasan jenengan nerangno niku kok terlambat? Ora mulai mbiyen, kan enak kita harus merdeka mulai mbiyen, lho mboten. Apa jawaban Imam Hasan? Waktu itu aku orang duwe duit. Waktu itu aku orang duwe duit. Jadi maksudnya orang duwe duit sing digawe tuku kuda. Jadi akhirnya aku nyelengi ngumpul no duit siti sampai iso tak gawe tuku kuda. Terus akhirnya budak sing tak tuku tak merdeka. No baru aku jelasno. Aku wedi nang jelasno waktu itu jelasno perkara api merintah no perkara api tapi awak orang tau nglakoni begitu. Subhanallah. Jadi uli nunda mboten jelasno keutamaane merdekakno budak itu nunggu nak Imam Hasan pun saged merdekakno budak. Ya, kaya ngeten iki lho nggih ulama salaf. Jadi mboten perintah sesuatu sing sae kecuali nglakoni kiri walian. Walian. Saniki monggo tapi praktekke angel dilakoni dhewe mboten. Subhanallah. Wa hadza salah setunggalipun faedah ingkang hubungan kali Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Lan kita sakit memahami meneh Imam Hasan yang ibu-ibu dak amat ibu-ibu yeah. Tapi ternyata beliau luar biasa. Berarti maknane wong alim, wong soleh iku ora kudu keturunan alim, keturunan soleh. Wong jadi wali ora kudu bapake wali. Wong alim ora kudu bapake alim. Budak-budak zamane Imam Hasan Basri sing ulama sak kadang-kadang. Mboten cuma Imam Hasan tok. Teng Mekah wonten Imam Atok ini juga budak. Teng kene pundi? Teng Yaman, teng kene Madinah, Imam Nafek kurang apane gurune sinten? Marwah Malik An-Nafek. Nafek niki budak, budake Sayyidina Abdullah bin Umar. Allah ya Karim. Nggih, Masya Allah. Jadi tenggene Kufah Ibrahim An-Nakhai budak sline sedoyo kuat sangat. Nah, mulane patokane ulama itu setunggal sebetulnya. Kalau memang kepengin jadi wong alim itu setunggal. Patokane sitok tok. Ora kok masalah keturunan, man jadda wajad. Wis niku jenengan cekeli man jadda wajad. Kapan gelem tenanan ya dadi. Kalau enggak tenanan anake sapa wae ora dadi. Dadine khilaf. Nggih. Dadi man jadda napa wajad niku men cekeli wong budha wae dadi ulama kathah. Nggih. Masyaallah saestu madhang ana bola niki Imam Hasan Al-Basri rahimallahu taala. Amba pernah ke kula dengeraken saking dawuhipun Habib Salim napa sinten sebagian habaib pas muhadarah kula tuki panjenengane pun cerita mekaten tentang keutamaane ilmu begitu. Dulu itu ada budak, nggih. Budak istikongkoni ndorone dikongkon iki. Mungkin gambar itu wis kesel ya. Akhiripun dimerdekakno kali sajite. Setelah dimerdekakno itu bingung. Wong biyen itu biasanya mangan kan dicukupi jadi budak. Lah saniki pun merdeka nambah bingung. Iki terus piye golek mangan? Lah kriyane iku kata koyo pondok-pondok Thalibul Ilmi sing dirumati gratis mangane dipencukupi kok wakofan kok niki. Akhire budak niki mikir, wis timbang repot mlebu ana pondok ngoten ben mangane ditanggung pisan. Barang ngoten ngaji. Loh, ngaji iki delalah terus semangat. Semangat dadi wong alim. Budak niki. Akhire cara sing nupeni pondok niku kapundhut. Tahu apa gak di putra apa-apa, akhirnya wong sepakat sing kon genti niki sinten budak.
Ampun, sing ngerti budak tadi, tapi mau jadi wong alim. Setunggalipun wedal, ndorone niku wau sayyite ki mbake dugi mbeto putrane. Putrane iki badhe dipasrahno kan ngaji ya mriku. Budake eling, oh iki ndoroku. Ndorone wis gak mikir, iku nak budake. Selali mbon wis dikira dadi wong apa wis gak roh boten kepikiran dadi wong alim. Sowan iki mbon budake tapi paham meneng tok sik budake. Takoki jenenge sapa saking niki lho disahut. Anak-anak lho kok ngerti kabeh. Sopo sampean kok ngerti kabeh karo keluargane? Tibae terus ngaku kula niki budak njenengan. Kaget sayyiti. Masya Allah biyen niku budake sakniki sowan ge mbake teng ngene budake dadi wong alim. Lah ngeten iki lho jenenge ilmu ngangkat derajate wong. Gak duwe keturunan sopo atau sopo tapi bisa babil ilmu. Yang dulu sayyiti saiki sowan dingkluk-dingkluk gak karo garwan mergane dadi budake dadi alim tau kene pancet gak alim lah madan. Subhanallah mulane wau sitok manjat anopo wajat engko pengen dadi wong alim jam 12 turu ala nopo iku jenenge haa wa qala ba'dul ulama lam ngendika sapa setengah ulama inna awwalu lailatin min ramadan setuhune lailatul qadr iku kawitane bengi saking ramadan lho namung wonten sing ngendikan ngoten jadi lailatul qadr itu malam pertama malam napa pertama, jadi sebagai intinya nak khilaf ini mulai awal ya sergap terus ya mulai awal Ramadan sampai akhir ibadah untuk orang ini kabeh khilaf, sing bener insya Allah kita betul semerap ini ulama kabeh, Imam Hasan Al-Basri kurang apa ini ini dawana malam 17 ini wonten sing dawana malam awal Ramadan wadahabalan milih sopo jamaatun golongan minan akabir sanging piro-piro penggedine ulama wong sing ngaku-ngaku ila annaha maring sunni lailatul qadr iku laisat orana lailatul qadr iku lailatan iku bengi maksusatan kan ditertentu akan walakinnaha tapi ni lailatul qadr iku tantaklilu pindah-pindah apa lailatul qadr fi layali ramadhan ing dalam piro-piro malam ramadhan dan ini wonten jamaah minar akabir wonten cuma satu jamaah minar ulama milih atau gak ada pendapat nak Lailatul Qadar itu mboten teng ngene lailah mahsus tertentu mboten. Jadi ngeten pindah-pindah. Ya mungkin tanggal 1 malam 2 mungkin malam 3. Jadi enggak ono keterangan malam 17 tok, enggak ada. Enggak ada, tapi pindah-pindah. Iso-iso engko malam 20, iso malam 10. Pas iso-iso pas malam jenengan mboten traweh. Mboten pokoke masyaallah repot iki guys. Intine sikon ibadah tok. Qalu ngendika sapa jamaah wasirru utawi rahasia fi dzalik ing dalem mengkono intikal itu annaha laisat lailatan mahsusah tabalakin naha tantaqil iku ayyasira yen to dadi sapa al mukmin wa mukmin fi kulli lailatin ing dalem saben-saben bengi min hadza syahri sanging ikilah wulan iku fi ghayatin tetep ing dalam katok minal iqbali sanging madhep ala Allahi ing atase Allah Ta'ala wa ala ta'ati lan ing atase ta'at matin Allah Ta'ala lho ngaten jadi rahasiane nopo kok malam Lailatul Qadar maksudnya Lailatul Qadar niku kok pindah-pindah kersane tiang mukmin tiap bengi teng wulan Ramadan muadep bener teng Gusti Allah lan pol-polan oleh ibadah lan taat menyang Allah. Jadi saged jenengan simpulaken berarti tiap malam Ramadan kedai kita iki jungkung sing tenanan, madep sing tenanan kersane tepak teng Lailatul Qadar. Raja'a ayu sadifa krono arep-arep yento nemoni atau merangguli sopo mukmin hadihil laylata ing ikilah bengi allati kot ubhimat kang teman-teman disamarno apolati laylah alaihi ing atasi al-mu'min niki wawmun kula terangno gitu bae jadi niki disamaraken supaya terus temurusan oleh tenanan ibadah tinggini syahari luboh Ramadan wallahu ta'ala alam bisuhan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una
Allahumma zidna ilma, Allahumma faqihna fid din, Allahumma allimna ta'wil, Allahumma idza tawaffaytana fatawaffana mu'minina muslimin, wahtim lana min kulli khairin ajma'in, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.